Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Pupan. Kita prosidus guys. Ini guys, jadi panitia lagi. Selesai guys. Teli apa iki? Empeng kanggo halal bihalal guys. Wis ndak semene guys. Ya artis sing wangi. Halo guys, masih dilanjut permasakan ini untuk acara halal bihalal nanti sore. Kilo masak gak masak nganu guys. Nggih bakwan, nggih menduan kilo kanggo wong sing nganu teratak guys, kanggo kerja bakti nganu teratak daerah sing rewang, ongseng, godhong kates guys. Enak guys, masakan Ibu Ati mantap sekali. Syup iki, syup. Tak kae ketok masake nduk nggonku aduh dadine ya. Kae gotong royong masang teratak. Proses kerja bakti untuk halal bihalal guys. Makasih lah no sing nonton waki sederhana. Ayo re ayo aja turun terus yo. Alhamdulillah, makasih ya wis dici wangi ya. Dikerjani dhewe ra diborongno iki. Rada pengiritan. Makasih ya Mbak Tina, Mbak Mami sudah ikut berpartisipasi filmnya Anita Pesek. Mas Gayo mau ke syuting. Adit jaga udah tuh. Sacet guys. Sacet suruh padahal ya. Alhamdulillah sacet terus jadi guys. Siap ketuanya ini nanti ya. Sacet. Agar halal bihalal nanti malam ini dapat snack sama nasi ngone ikan bakar. Oh belum.